Fokus. Tajak tarik terus. Apa wi? Gentung. Jajal. Jajal ning. Papi ngono. Jajal ning Dek Sinta jajal. Ya. Ora muni. Atos men. Jajal kene. Penak. Jajal ning. Kok malah digo futsal iki. Lha iso. Iso digo poli. Balekke. Aja dibalekne blangkone malah kok. Nah. Kayak sapa? Kayak Puntadewa. Karo Puntadewa barang. Kok iso lho? Piye suarane Puntadewa piye? Jliteng kacangku. Dek Sinta. Hei, milih sing ayu kowe. Kurang ajar. Milih sing ayu kowe. Alah nyoba sithik lho. Kok yo ndak kelong kaget iku. Kaget. Kaget lho, Kayak Mas. modelnya kayak ketekan Pak Gebluk. Walah. Sopat gebluk. Bagus sih kayak Sukasrana ngene kok. Ya padha. Kakang Adli. Piye terana suarane Sukasrana piye? Kakang Adli. Ya wis ngono Aku kuwi. akang lu akang. Mas Victor, tak tekoki sampean ki wis duwe yang urung? Hah? Wis duwe yang urung? wis duwe pacar urung? Pacar urung. Burung. Urung. Kira-kira kriteria Tenan kriteria. Iki ana sing nyuwun caping gunung disikke no. Oh ngono. Biyung sing kepareng nyekar sapa? Aku nyuwun Dik Sinta karo Dik Lucy jumeneng bareng. Oh ngono. Iya, slindro. Sepotana to Dik Sinta Widya Palupi dan Dik Lucy supaya mecah marang sepining swasana. Iya, monggo Dik Lucy, Dik Sinta katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Yuk, celorot. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu Byong Cange. Nggih, Wilujeng Dalu Mbak Lucy. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Iya, ada tetembungan tak kenal maka tak sayang. Nama lengkapnya sinten ayo satu-satu. Yo satu-satu. Siapa sih? Siapa dulu ini? Ya yang sana dulu. Oh ya. Nggih, tepangaken nami kula Sinta Widya Palupi. Ya, Sinta Widya Palupi. Iya, betul. Sekarang sekolah atau kuliah Dik Sinta Widya Palupi? Kuliah Mas Akbar. Kuliahipun dateng pundi Horo? Horok iya apa, Mas? Horok iya apa, Mas? Ya ben kaya wong-wong kulon lah. Nggih. Ten Unesa rek. Oh. Iya. Iya, Unesa mengambil prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Bahasa dan Sastra Jawa. Jawa, semester pinten, Dik? Semester 6. Semester 6. Nggih. Lah sakniki iso sing jejere nama lengkape sinten? Ya. Lah. Nggih, nami kula Lucy. Lucy nama lengkap. Lucy Sariningsih. Weh. Lucy. Apa to, Mas? Jenenge Lucy. Lucy Sariningsih. Nggih. Kuliah napa sekolah?
Pun lulus alhamdulillah. Oh, pun lulus. Pun wisuda berarti nggih. Dereng. Oktober niki. Amin, ndang lulus ya Nggih. Mbak Lucy ya. Wah, jane ndelok wong loro ki jane kaya Upin Ipin. Ya kita memang Upin Ipin ya Mbak Sinta. Meme Susanti. Oh iya, Meme Susanti kok Upin Ipin lanang-lanang iki wedok-wedok. Oh iya, Iki nek menika wonten pamundutan caping gunung kula ngersakaken iki kersane dijenglengaken. Lah sing jenggleng tak golekne kanca. Oke. Sing ganteng, Mas. Sing ganteng, Mas. Iya, Iya. Mas Robert Vector tak aturi Iya. munggah ana ing pepanggungan. Robert Vector diunggahne nganggo serampat ki artis saka Eropa. Iki, Oh, iya. iki bisa memimpin kita ya, Mas. Bisa? Bisa memimpin kita ya. Oh, bisa itu. Menuntun ke jalan yang baik. Wong wi rencana malah arepe dienggo tumbal Peggy Lestari ya. Monggo Mas Victor munggah sik serampatno cah ya. Sekali lagi Mas Arya. Iya, awake cilik nganggo klambi emas malah kaya madu mangsa lho. Saiki iki genti perkenalan. Bener to jenengmu Robert Vector? Wah, boyo jeneng kok dhuwur men kok. Lah sinten lho asmane ben priyayi Peggy Lestari kene tertarik sapa ngeruh karo Bapak GM sok dienggo patung selamat datang Peggy Lestari. Arca. Terus kok dipatung ngene. Nama lengkapnya sinten Mas e? Nggih, Pak, Bu, ngaturaken wilujeng dalu. Delek pitepangan nami kula pun Victor Zevdian. Alah Dek, apik men jenenge. Asine Victor apa sapa? Zevdian. Sepdian ya? Heeh. KTP-mu kuwi ya Mas ya? Astu asli. Oh. Biyen piye Mas? Sejarahmu lahir ngono iki piye? Kok ora didelep neneh karo bapakmu? Iki ya jeru rumasane. Yo gak mesti biyen ibumu ki ceritane nyidam apa? Sepengetahuanmu mbok menawa diceritani karo bapak ibumu. Nek Dik Sinta biyen ibuke ya pesinden. Nggih. Tak takon karo Bu Parsinem niku ibuke Dik Sinta. Bu Parsinem. Dalem Pas bobot Sinta niku jenengan nyidam napa? nyidam napa nggih? Nyidam mik. Nyidam mik. Hah? Mula dadi anak dadi pesinden mergo nyidame nyidam mik. Mike tur ora enek kabele wira. Oh, wireless. Wireless. Oh, wireless. Terus ledelok mike mutah. Lho. Ya apa lho? Mik. Mik. Nggih dadosa niku. Ya iya no. Nek Mas Victor apa nyidam apa biyen Nek ibuke? kula nyun sewu, ibu kula nika lak anu tenaga kerja wanita. Oh TKW kerja di Nggih. luar negeri. Nggih no. Oh ning di Mas Saudi Arabia? Aduh aman no. Wonten Sydney niku lho Mas. Sydney. Sydney. Sydney ki apane Patian Rawa? Alas Sragen niku lho. Sine. Sragen Sydney. Oh Sydney. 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 Heeh. Wonten Sydney to. Nyidam apa? Nyidam wah sok ben anakku iso kaya wong kene. Heeh. Gede dhuwur putih. Heeh. Paling gae ngono. Lah kok dadine sak ciduk dawet.
Bareng mulih kok walah Nyapa susut? susut. Wah. Ning asline aku lahir lho Mas. Heeh. Dhuwurku 2 meter. Oh iya iya. Yuk normal Mas. Ya. Normal. Normal. Oh, lah kok terus susut? Bapakku isin Mas. Oh. Iki anak pot ondo kok dhuwur. Akhirnya diketok. Oh, diketok. Lah kok kebacut? Heeh. Ya dadine semene to ya. Nganti seprene. Nganti semene Mas. Ora apa-apa ya Ora apa-apa, disyukuri. disyukuri, Mas. Tekonane Mbak Lucy wi menempuh sekolah apa Mbak Lucy? Mbak Lucy. Mbak Lus. Sekolah kelas berapa gitu loh. Kelas berapa? Ayo tebakan. Anu iki apa ya? Kelas Paut, pira? paut. TK 0 besar apa kecil? Apa kelakon nguntal gurune sakmene iki lho. SLB. Biyo. Loh, malah apik kuwi. Loh. Ora yo. Kuliah, Mas. Nah, kuliah. Oh, sudah kuliah. Sudah, oh. Di mana? Ayo neng di. Ya, Unesa, Bukan. Uner, Bukan. UGM. Bukan. Lah ndi Mas Victor? Ngendi? Isi Surakarta. Isi Surakarta berarti sama dengan Mbak Lucy sama dengan Mbak Tata dong. Betul. Isi Surakarta. Jurusannya karawitan, Bukan. tari. Dudu. Lah apa musik, jurusanmu? etno. Musik. Bukan. Apa teater. jurusanmu apa? Iso mesin iki lho. Terus jurusanmu apa? Pedalangan. Pedalangan. Dalangi sak kowe ora kotake kotak jajan. Kok tak amal. Bebekku tak amal. Ngisore kok kei bantal ora nek dalan? Eh? Ngisore tak kei bantal ora nek dalan? Dembet go meja Oh, bareng. meja. aku. Delokan Saya iki lho. gede. Mas Victor. Napa, Mbak? Sampeyan bar nari bar omong-omongan delokan iki lho. Nyapa? Mbak Raras. Heeh. Mbak Raras iki ngebuk wetenge Nyapa? turun anak putu. Ojo, Mbak, ojo. Paling ora lucune kaya aku. Wadah. Eleh, Awas. lucune kok ngendi? Imute ya. Imute gemes kene. Ayo, guyan karo mlaku bawani caping gunung. Oke, no. Nah, siapa Yo, dulu? siapa sih? Mbak Lucy dulu aja. Kok Iki ya- arep Ora arep urung anu jegleng. kok ya wis nyedak-nyedak iki lho. Aku wis kadung jamu ket sore. Alah. Jamu apa ngono lho. Paling umil kuat Weh, jamu. weh, ngawur rek, paling gak ya kaya liyane ya ndok. Ndok. Ndok cecak. Ndokmu dhewe. Ayo, Mbak Lucy. Mbak Lus. Ben digenjleng Mas Victor Robert. Heeh. Guyu ae. Saben bengi. Napa? Wis pantes lho, Oh, Tor. kosek ta? Nyapa? Iki kosek urung malah jengleng aja ngono kuwi yang malah Aku ke ngekek. siap. Lah, urung. Ibu bapak-bapak malah ngekek Lah lho. yo gamelane urung ngowah ngawah-ngawahi lho, kendange urung Kok wis ngawahan. ngene Kok lho. iso ngene malah koyo kethek ketulup. Ya paling ora ke siap siaga ben ora kaget. Betul. Tetep fokus. Oh iya, fokus. Fokus Fokus. tanjak tari. Terus. Nyawan Apa wi? Wedhe. Kondan. Hei! Sing hati-hati to, Tor. Ora sah ngono kuwi, pancene ya wis ayu ngene iki. Heh? Kowe nemeni aku mergo aku ngapa? Ya ayu wae. Lah ya ayu to. Tapi aku salut lho Mbak Lucy. Nggih. Piye mung nek joget ulat-ulate piye ulat-ulat. Oh iya. Iya. Sik drijimu ngenekno. Kuwi jane driji apa jahe? Ket awak ngece ya. Tapi Jatahe yo kene kene iki ya dadi anu bintang tamune. binatang. Bintang tamu. Bintang tamu binatang. Heeh. Yuk, Dik Sinta gantian, yuk. Nih. Urung. Urung. Yo aku Wis aku susu nyosor. semangat. Wedi aku malahan. Alah ra nyatek kok ya. Aku jinak. Terus. Yen memajang mong karo janur kuning Sik to. Kok Sik, Oh, Kowe arep genjlenge dadak atret mundur sik lho. Yo ancang-ancang to Mas Oh, ben ancang-ancang. dipaske sik. Sing apik emang pas melo Dik Sinta arep nembang terus mbok jengleng meng lho.
iso karo ditepuki bokonge iki lho. Anu, Kayak Mas. ngudang cah cilik. Anger. Munine bek. Kok ra muni to? Memang pempes wis bek, Mas. Padahal kita bayi. Ya mene pempes Pesan barang. Sik to coba pisan kasih. Sing terakhir. Yen mamaja. Amang karo. Janur. Gune. Loh, atrek sik to. Arek ngono kuwi suarane. Apa kena balung tor kok mak prok e. Ketoke saking tipismu ya. Ngono. Ora maksudnya Ya ora dijengling sing beduk Nek lho, ngene yo. ra sumbut nek mau ancang-ancang karo rene iki ra sumbut. ketoke kok kecer pas ngene mau to. Oh. Dadi ra tenagane. Jajal sing kene yo, terus Mbak Lucy jajal. Yo ngono lho. Kendange rong ngene kok ngene sik. Wis yoga jane iki. Kowe polahmu nyapa koyo arep tinju ae. Siap-siap kok. Heeh, terus. Kapan wae watan guna Ubang. Elah. Ya Allah. Tak gentung. Jajal. Jajal ning. Papi ngono. Jajal ning Dek Sinta jajal. Ya. Ora muni. Atos men. Jajal kene. Ya. Penak. Jajal ning. Kok iso malah digo futsal iki? Lha so digo poli. Balekke. Aja dibalekne blangkone malah koyo. Nah, Kayak sapa? kayak Buta Dewa. Karo Punta Dewa barang. Kok iso lho? Piye suarane Punta Dewa piye? Jliteng kacangku. Tak kira jeliteng lakangku. Aja saru ra. Saru, seneng kok aku. Terus. Wayahe sapa? Eh? Ayo, wayahe sinten wau? kula. Nggih. Kapan wae watan gunung Oh, ramuni to. Suwe-suwe kok lara ya, Mas. Buaya. Ketau peneratos e. Gayane lara tekmu iki sepiro? Weh. Ngece. Paling ora nek wonge sakmene iki gone sampean cepolo lho. Sakmene iki. Masa sakmono kuwi? Berarti ya kuat. Wah, ya suwe. Tumpangi kerambil kuat. Kerambil parutan maksudnya. Alah. Ya ora kuat. Ayo, wayahe sapa? Rene nek. Wah, nek iki muni ya, Tor. Kuning. Upama gejleng kaya Bu Parsinem sinden pojok dhewe kaya kuat. Gelem ora? dijajal. Dijajal sik. Sik coba ya. Heeh. Amin. Dung. Piye rasane? Nah, piye? Iki rodok penak. Oh, rada penak. Ning rodok gembuk piye ngono lho. Sing gembuk apane? Kaya Lancang Bu Parsinem. Jenengan ngastomik, Bu. Kok iso Ayo, dilokne Bu. gembuk. Lawan, lho. Bu. Nah, iki lho, Bu. Kok iso dilokne gembuk iki lho. Ngono. Apaku sing gembuk? Soko. Ngomong, ayo. Ngomong aja. Wis sinden senior lho kowe. Ayo. anu maksudnya Kok tak gendong tak gua. Kon nang ngratan kon. padake apa juga maksudnya jenengan iku gembuk kaya tahu. Oh, panganan cara panganan tahu. Tahu mula lek dijegleng mak jleng mendal ngono kuwi. Oh. Terus iso mak jleng. Berarti enak ngono ya. Enak, aku tanduk. Ya ta?
iso mendal-mendal kok jan mengandung Gurih pir. ya rasane gurih. Wah lagi yo padha ae. Iso upar iso nyauri gurih ya. Gurih, ya. Aku fek polos ya. Yo dilajengaken. Milih sing ayu we, milih sing ayu we. Kurang ajar we. Kurang ajar. Milih sing ayu we. Alah nyoba sithik ae lho. Kok yo ndak kelong ah. Kaget iku. Kaget. Kaget lho Kayak Mas. modelnya kayak ketekan Pak Gebluk. Walah. Sopat gebluk. Bagus sih kayak Sukasrana ngene kok. Ya padha. Kakang Adli. Piye terana suarane Sukasrana piye? Akang Adli. Ya wis ngono Aku kuwi. akang lu akang. Mas Victor, tak Nggih. tekoki sampean ki wis duwe yang urung? Hah? Wis duwe urung? wis duwe pacar urung? Pacar urung. Burung. Urung. Kira-kira kriteria Tenan, sampean piye? kriteriamu kayak ngapa? Kriteriamu dari semua banyaknya penonton nggih, menawa enek sing naksir. Yo paling ora ki nek kaya aku yo. Heeh. Cita-citane mesti sing dhuwur. Ya, cita-citane. Ngen sewu lho. Heeh. Paling ora yo kayak kali. Ndi? Bikin pandai di dalang. Oh, kayak Mbak Raras. Kayak Mbak Raras ngene iki. Seleramu ngene iki. Seleramu iki. Elah jos tenan iki ya. Enggak gua kowe. Apa ora nganggo anu sangga meja wakmu iku? Ora Mas Demben tak sembung pipa paralon. Entah rekasane. Lanjut yuk. Panas Dah, jangan kayak lintah. Ting gremet. Heeh, lah kowe pengen bawa ora? Ora aku. Ora. Lah jare kowe dalang ora suaramu kayak ngapa? Oh iya jare jurusan pedalangan. Jare jurusan pedalangan. Pedalangan iki iso nyuwara. Yo iso apa masuk dalang kok bisu lho. Lah ya mesti iso suluk apa bawa. Heeh, sula apa bawa apa Lah ket mau ngapa? iki nek ora ngomongi go apa lho San. Maksudnya suluk. Suluk. Kok jajal apa-apa. bar iki ya, bar caping gunung ya. Ya. Bar caping gunung tak tese Mas Victor. Pesen. Ya. Sisan leh mikir. Ya. Sobong. Ya. Eleh. Terus ya. Panas sudan aling-aling caping gunung. Disinta. Iya. Bisa mau buka lawang bareng. Ah ora wis ora. Wis ora. Ora. Ya tibane ya. Katosen. Ngenyek sin. tak sogok ning ngono. Wah syukur. Ya ndang yo. Lagi iki lho. Kowe kok roh Wedok kaget. nyogok. Terus. Terus. Sing wedok ya. Nadia. Natian wadon sarata Yuk, di Jawa nih caping gunung.
Mengko ramban kedua didangdutne. Oh ngono. Yuk dilanjut. Sekar bisa Ayo, lanjut deh. Sekar bisa gunung desa dadi raja dene ora ilang padha Kasih Dek Sinta, Mbak Lucy. Ya, Apa kuwi Mas Victor? Takon. Lah kok dikreseki? Jan kaya telok. Lho jane yo ngrasakne nek kringete ambune ndak enak. Lah iya lah piye nggih Mas? Iki tak selingi ya, maca sampean aja turun dulu.